bersatu kenes salembar gendeng karang salembar kudu sabar sawetara sak lembar godhong rembayung nek rasa sabar trima wurang. Sarwa Parwa tunggal basaning Baskara kami witi sendhen sindening pratengga atur giaran nuwun para kadang pamirsa sutresna budaya kagung miwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparengga ing menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggale cariyos pamundutan ingkang mawi era-erahan pemanahan gugat seri perangan babat alas mentau utawi dumadinipun Praja Mataram dalang sarta pendapuk katindak Raka Mas Anom Suharyanto asisten sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto pangeprak ingkang dipun titahken Bapak Suhardi ewan dene para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kelir sepisan wonten ing Desa Laweyan pemanahan kaparagani Raka Mas Andi Suratmin Nyai Merpati kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Penjawi kaparagani Raka Mas Anom Suharyanto ewon dene juru mertani kaparagani Bapak Begek Ariwarsito kelir salajipun wonten Kasultanan Pajang Sultan Hadiwijaya Isya menika kaparagani Raka Mas Andi Prasetyo Patih Pramonconegoro kaparagani Adimas Abdul Sutopo Pangeran Wirobumi kaparagani Adimas Beguk Wilianto Pangeran Benowo kaparagani Adimas Eko Pranoto Raden Danang Sutowijoyo kaparagani Adimas Abi Rojali ewon dene prajurit
Katindahaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Wiratmo kaparagani Adimas Kipli Santoso. Wiratmoko kaparagani Adimas Taji Asmoro. Kinanti kaparagani Nimas Tata Wulandari ewondene Probebau. Katindahaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajipun wonten ing Desa Kembang Lampir. Ki Ageng Giring kaparagani Rakawa Judek Prakoso. Nyai Winantoro kaparagani Nimas Meni Widyawati. Ratu Kidul kaparagani Nimas Diah Maharani. Semangkin kaparagani Nimas Uut Sutriana ewondene Juru Kunci Mbayat. Siang menika kaparagani Adimas Bagong Sutresno. Repat utawi dagelan ega badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur trio Pelawah Wahyu Manggolo. Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Wondene ban ingkang dipun titahaken si Ciup Arum Somplak. Kabiyantu Siswak Indah Kalola. Megah mekaten para kadang pamirsa Sutresno Budaya. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, kita sakutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng ngamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng hamirsani. Nuwun, nuwun, nuwun.
kula salah tampa yen aku duwe perkara kelawan. Ngaten lho Kakang. Jenenge wong bebojoan. Niku nangge ampun kados ngaten. Menapa panjenengan ki yen susah kados ngaten kula mboten melu susah. Kula nggih melu susah lho Kakang. Monggo bloko kemawon jane wonten menapa Kakang. Aku bakal bloko ing papan kene. Yen mengko aku wis bloko, nek salah salahno, nek bener ya dibenerno jalaran. Kowe kuwi bojoku. Wis tak jak omah-omah nganti duwe tukulan siji. Ya ta. Lajeng wonten menapa monggo nyalwaraka. Tenane sing tak nggih. Tenane sing tak gagas. Widuk rikala ana lelakon. Penangsang Balela. Kanjeng Dipati Harya Penangsang ing Jipang Panolan. Nganti Kanjeng Sultan Hadiwijaya nibake Giri Patembaya marang sapa sing bisa ngendarat Dipati Harya Penangsang ing Jipang Panolan siji di Banjar Bumi Pati sing angka loro bakal diwenehi alas metah. Mongko yeni yen kuwi sing bisa mupugiri patembayane Kanjeng Sultan Hadiwijaya ora ana liya ya mung aku kelawan Si Adi Penjawi. Mongko yen dina iki Adi Penjawi wis nampa Bumi Pati. Loh, tumiba marang aku nyi. Tumiba marang aku besok kapan? Alas metalok pi dipasahke marang aku. Iya. Panembahan kathah kewajiban iku. Dados boten namung nunggali babagan ganjaran ingkang badhe dipun paringaken dhumateng panjenengan. Mbok menawi kemawon benjang mereka panembahan kula sampun boten dipun tartamtu ganjaran kula wau badhe dipun paringaken kaliyan panjenengan lan malih dipun anggep kemawon mereka ganjaran kula wau dipun paringaken dhumateng panjenengan ateges menika rejeki panjenengan nanging mereka ganjaran kala wau derek dipun paringaken dhumateng panjenengan dipun anggep kemawon derek ganjaran panjenengan derek rejeki panjenengan. Aku ya iso nampa marang aturmu nanging eling ya. Aku lan kowe duweni anak. Ya sidanan kok. Ndak rewangi nyambet gawe. Awan kanggo wengi kang bawan bebasane. Kuwi ya mung goleke anakmu. Mongko jeneng mungsuh lawan Dipati Harya Penangsang ing Jipang Panolan. Kuwi totohane nyawa. Nek wong kabeh gelem angakoni, sapa to sing lah ngundangke Kanjeng Dipati Harya Penangsang? Ewa semono. Gusti Allah kang Maha Agung. Nggonku nyuwun kabeh iku mau dikabuli satemah aku bisa nyedani Kanjeng Adipati Harya Kula Penangsang. mangertos Kakang nanging monggo kita sami memuji kemawon. Mugi-mugi ganjaran kala wae nggih dipun paringaken dhumateng panjenengan. Ngono. Lan panjenengan ampun menggalih sanget-sanget. Mrene manginipun panjenengan wonten menapa menapanipun sinten ingkang kecalan kula lho Kakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh,
Siadi Penjawi kene. Kene kene. Resmi Rama Satria Giri Kastuba Satria Giri Kastuba Ya ya ya. Pripun Mbak Yu? Iki kepenake anggone jejagongan karo Kakang Pemanan. Nggih. Tak godhoke telodi. Nggih. Di Penjawi. Kakang Pemanan. Tenane wis sawetara. Aku ora ketemu kelawan Siadi Penjawi. Jebul ra ngira baban pisan Siadi Penjawi kok gelem tumapak ana ing lawehan kene. Nggih. Niki wau jane nggih. Diarani ngemenke nggih ora. Diarani ora ngemenke nyatane nggih kangen. Oh, kaya ngono. Rasa kangen boten saged kabendung dadi Ya, ya. kula ngelengke mampir wonten ing lawehan. Ya aku nelakake gunging panuwun dening Siadi sing duweni rasa kangen kelawan aku. Wong jenenge sedulur kok boten entuk kangen iki pripun. Lah iya padha seger parasan keluarga ing Pati. Alhamdulillah pamujine Kakang Pemanan kula warga sami bagas waras. Kosok wangsulipun pripun? Lah Siadi ya ngerti dhewe aku lan Mbak Yu ya ora ana alangan sawiji apa-apa. Matur nuwun menengaken. Nggih, Ya anane kula tak ngombe. Iya iya kan. Barang Siadi ngombe aku ya melu ngelak lho. Lha kula nggih ajeng takon, Kakang. Oh, takon perkara apa, Coba? Tak rungokke pitakonmu mbok menawa aku ngusung jawab, nek rasa jawab ya sing gedhe pangapuramu tadi. Pun sawetara. Kakang Pemanan boten wonten sowan. Wonten Kasultanan Pajang. Kabar sing kula krungu jarene sampean gerah. Nyatane lho bagas waras ngene kok. Sing marak-marake aku lara kuwi ya sapa? Nyatane Siadi ngerti kelawan aku ya bagas waras. Jadi rak boten wonten napa-napa to. Ya ora ana apa-apa. Ning mbok menawa ana sing dipenggalih, muga mumpung kula dolan mriki, kula aturi bloko mawon. Sing dipikir niku napa jane? Ini lho, Du. Nek aku ora bloko kelawan Siadi Penjawi, gek-gek ana wong nom ngarani wong tuwa kok ora jujur. Nggih, Iya, ya. Pitakonmu bakal tak jawab ya. Apa to sebabe Kakangmu Pemanan ora nate sowan kersa dalem Sultan Hadiwijaya ing Kasultanan Pajang. nggih. Tenane kabeh iku mau rumangsa megur. Rumangsa ora tentrem. Saya-saya kok aku sowan ana ing Pajang mangerteni ngersa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya kaya-kaya kudu ora ngingeti to. Nek rak mesti wonten jalarane to. Ya ana. Lajeng jalarane menapa? Larane rak ya perkara aku lan Siadi ngupu giri patembayane Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Duk rikala semana marang sapa sing bisa nigas janggane Dipati Jipang Panolan ya Harya Penangsang bakal diganjar siji Bumi Pati, loro Alas Semetak. Mongko iki saiki Siadi Penjawi wis nampa wujuding Bumi Pati. Lho, tiba aku soapan to. Mula aku gak sowan ana ing Pajang.
Atri Kakang. Ya, Niki mungguh pinemu kula. Timbangane dadi pikiran. Nggo sampean tak treke sowan wonten ing Kasultanan Pajang. Mangke matur dhateng ngersanipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Pati mawon pun diparingke kula ing atase alas Mentauk keng nalika semanten dipun janjekaken dereng dipun paringake. Monggo bareng-bareng kula jak sowan. Mengki kula sematur. Ki. Tembungmu yang tak rasake kok malah kudu guyu. Lah enten apa? Lho, kakangmu pemanahan kak ya wis tuwa. Nggih. Kok dadak diterke kaya bocah cilik. Lan maneh Siadi Kondo jak sowan ana ing Kasultanan Pajang, Siadi arep njaluke perkara ganjaran iki. Pripun kaen? Siadi rak ya ngerti dhewe. Nggih. Pemanahan kuwi wiwit cilik nganti tuwa ora ana tembung njaluk. Nak menehi kuwi gelem, nek njaluk aku trimo ora lah. Lanang Kanjeng Sultan Hadiwijaya kuwi ya pengayoman ana ing Kasultanan Pajang. Mestine kabeh iku mau ora lali to. Nanging Kakang, Kanjeng Sultan nate paring dawuh sinten keng saged nentremake Kasultanan Pajang badhe pun ganjar sepisan bumi pati loro alas Mentauk. Ya. Gandeng bumi pati pun diwenehke kula. Kantun alas Mentauk niki umpama alas Mentauk niki dina diparingake kageng pemanahan. Ngoten nggih kersa napa? Kejaba nak diwenehke, ya aku ya tetep gelem nampa to. Nek ngoten sampean padha karo wong munafik, Kakang. Iya. Kakang ngono. Tekle Siadi Penjawi dakwa aku wong munafik. Napa boten? Ora ana tembung njaluk kanggone pemanahan. Nek menehi gelem. Bareng kula takon. Alas Mentauk umpama diparingke sampean kersa nampa napa mboten? Sampean kandha yen gelem nampa. Ngotone jenenge mboten munafik sampean. Ya, Malah sampean nesu kalih kula. Engkang mongko kula ngelingke. Kula jeng sabiyantu karo sampean. ngelingke ya ngelingke, ning aja tembung munafik lawan aku. Aku sedulurmu. Sampeyan kula loke munafik mboten trima jeneng apa Lah sampean? nek ora trima kowe ya arep apa? Oh, Kula Wansira, kemana? tuwa kok ora kena dieling. waduh wae. Sing nom ya ngono, ra duga bebarusan lawan nom. Bapak. Jane iki apa perkara? Wis padha tuwa-tuwa kok padha tukar lan taju padha gegelutan. Lho ngene iki yen disawang bocah cilik apa ora dikukusi wae. Ayo, kene. Padha lungguh. Ana rembug. Ayo kudu dirembug sing apik. Aja nganti ndadekake pasulayan sedulur antaraning sedulur. Di kemana? Nggih pripun? Coba pun Kakang takon. Apa perkarane kok nganti sira lan Penjawi iki mau lagi wae nganakake tetungkrahan. Nggih. Adi Penjawi teka teng omah kula. Takon dateng kula napa sebabe Kakang pemanahan. Kok ora tau sowan ana ing Kasultanan Pajang. Kula jawab napa entene. Di apa sebabe aku ora tau sowan ana ngersa dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Jalaran perkara sayembara Duk Rikala semono marang sapa sing bisa ngendarat
Dipati Haryo Penangsang ing Jipang Panolan bakal diganjar siji Bumi Pati sing angka loro alas metal mongko wedal sakmenika Adi Penjawi sampun nampi Bumi Pati lah kula dereng malah ajeng dipun teraken wonten ing Kasultanan Pajang disuwunaken. Lah piyambakipun tanglet dhateng kula. Nek ora tak jalukno kuwi sok apaan, nek tak jalukno kuwi gelem ora. Aku ning nek kabeh iku mau diparingke sampean gelem kabeh. Kejaba nak kaya ngono tetep tak tampa. Lho malah ngarani wong tua munafik. Bener, Penjawi. Kakang Pemanan dawuh, nek kon njaluk ora gelem. Kejaba yen menehi, nanging yen ganjaran diparing kok kula nampa. Ngoten iki boten jeneng munafik, Sik. Penjawi, Pripun? kowe iki yo ngono. Lu ning lawean iki kowe iki tamu. Aku karo wong tuwa kok mbok arani menungso keng munafik. Mongko jeneng diarani munafik kuwi ala-alaning menungso. Kula ngerti nanging karep kula niku Kakang Pemanan kula ajak sareng-sareng munggah wonten ing Kasultanan Pajang nyuwun ganjaran menawi boten wani nembung kula sing matur. Lho kok isih kurang kepenak, Bang? Kowe iki yo ngono kok, Di Pemanan. Pripun? Jeneng tamu adoh-adoh tumeka lawean njur mbok sirati banyu. Iki jenenge ya kladuk wani kurang. Sedaya kalau keberanang saklebeting manah. Kula nyuwun pangapunten. Ya, yen ngono padha jaluk sepuro koronan. Kakang Pemanan, Ya Ki, piye Ki? wong nom nek ana salah nggih nyuwun ngapura mergo keladuk tembung. Ya padha wae yen wong tuwa gedhe lupute marang siadi, ya sing gedhe pangapurane. Nggih. Kajaba saka kuwi iki Pemanan. Iki gedange dhewe kok lek imbu. Lah niki nggih gedange dhewe. Sing pun sepuluh Gese ora tuku ning pasar. Wonten. Kurang mateng iki. untuk kesehatan dari mati tenang. Lah, Ayo tak ngrasakne tamburan. nggih mboten napa-napa. Niku raja. Pisang saking lawean niku legi mboten umum. Tenan ya. Nggih gedhi-gedhi. Nggih. Yo mung ngene lho, Di Pemanan. Pripun? Yen tak rungok-rungokke, iki bener apa kandhane Adi Penjawi. Nggih. Mergo apa? Yen Bumi Pati iki wis diparingke kelawan Adi Penjawi. Nggih. Ning kene ana ing alas Mentaok kok durung diparingke kelawan Adi Niku to Pemanan. Kakak sing kula gagat lah. Nggih niku. Mateni wong. Kenapa? Ijak. Napa cah? Ayo gedang urung dipangan kok. Lho tesih kathah mendhet malih mboten napa-napa. Mang beto sedaya mboten napa-napa. Ayo kebeneran weteng kuwi iki mayu rasa ngelih. Nggih mboten napa-napa wong tebih. Tur meneh ngene lho, Nggih Pemanan. pripun? Jeneng ndak ibaratke kowe iki wong nyambut gawe. Ah, nggih. Ya toh? Nggih. Pegaweane wis mbok tindakake wis rampung. Nggih. Kari ngenteni opahe. Ya. Lho kok nganti saiki durung diparingke. Lah iki kudune Di Pemanan. Ayo, bener kandhane Penjawi kowe kudu tumeka ning Kasultanan Pajang. Nggih. Ayo bloko wae nyuwun ganjaran ing alas Mentaok kelawan Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Oh kados ngaten kula niki purun kemawon. Ah, semane Lah nggih wong sampean ngonceki gedang. Ora ndang didahar kok ditinggal ngomong ae. Napa ora mesake gedange sampean iki? rayugane ngene wae. Pun.
Besok iki lak ngepasi Piswaran Agung ing Kasultanan Pajang. Nggih. Jadi pemanahan Drema sowan. Sira matur kanthi brata wae yen nyuwun ganjaran alas mentawak. Ning nuwun sewu. Rikala semanti panjenengan kak nggih nderek anyekseni perkawis niku. Bener, aku pinangka pasek. Ah nggih, kejawi nak ngaten niku sangsaya kuat. Mula mengko yen ora diparingke, Nggih. aku uga bakal sabiyantu kelawan kowe. Matur ana ngersane Sultan Hadiwijaya. Mboten namung Kakang Juru, kula nggih sabiyantu Kakang. Ngono. Nggih. Nek Mula tetep ngene, pripun? aku tak ndisiki lagu luwih dhisik. Nggih. Mengko kowe ya pamita karo bojomu. Nggih, nggih. Nggih. Wis, Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula nggih nyuwun pamit Kakang. Nggih, Di, ya Di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih. Perkara aku pamakne maune peteng dedet lelimengan. Iki wis katon tronton. Nah, iki tak jaluk kanthi banget. Nyenyuwono marang panguwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya kabeh apa sing dadi panjang kaki kuwi kelakon. Mboten panjenengan ngene mawon kula diagen. Iya. Menapa kemawon ingkang panjenengan? Kaya ngono. Sing pinter nggonmu momong anakmu sih Dana. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabeh kawula ana ing Kasultanan Pajang. Ayo bebarengan muji syukur ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga Kasultanan Pajang dadi negara keng balbatun thayyibatun warabur ghafur. Amin. Dana sabtu katimbalan kula. Keng sedherek tinanggil apa kabeh wajiban ira padha lan. Saderengipun ingkang putra matur sugeng kula kathah. Iya, Rama Tampa mung puja khas tutuning Rama kebak tampanon. Kula tampi mugi ndadosaken kedayuanan kula. Iya, Benawa pakaryan kula boten wonten ingkang lir. iya. Benawa Wirabumi, Inggih. padha becik nggih. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan suwan kula boten wonten rubeta kula. Nanging boten katalupen kula ngaturaken sembah kangge Iya, tiba sepadha-padha. Semanten mugi kula romo. Sowan kula datan namai rubito namung sebab kula katur untuk andhap awiyandana. Anggonmu ngaturake sembah bekti. Ndak tampa mung puja khas tutuning Rama kebak tampanon. Sanget ing pamundi mungkin dadosaken sebab mariki. Kakang Pramanca Negara Wirawragil Penjawi. Kakang Pramanca Negara. Kanjeng Sultan. Kenging menapa paseban dinten sakmenika tasih wonten palenggahan ingkang kumbang. Pangapuntenipun Kanjeng Sultan.
Saderengipun kula sowan ngersa panjenengan. Kula kampir wonten ing Laweyan. Ing ujug pengin ngejak sowan sesarengan dhateng Kakang Pemanahan. Nanging kanthi nyatanipun Kakang Pemanahan titi wedal sakmenika boten saged sowan awit Yai Pemanahan nembe kemawon gerak. Kakang Pemanahan gerak. Nanging nyuwun sewu Kakang Patih Pramancanegara. Kan Nalika ndika tindak wonten ing Laweyan. Anggenipun ngacarani Kakang Pemanahan menika kanthi adeg-adeg menapa kanthi leyeh-leyeh. Anggenipun ngacarani Yai Pemanahan nika mawi leyeh-leyeh leres. Kanthi leyeh-leyeh menawi ngaten nyata-nyata saestu bilih Kakang Pemanahan nandhang gerak. Nggih, leres. Kabeh wedrah ing Pajang. Ayo bareng-bareng tumuju ana Laweyan tuwi marang Kakang Pemanahan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.